Kilo Kipli belum. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Tak delok-delok rambutku wis gondrong iso nutupi mripat iki. Wayahe njaluk cukur iki rambut iki. Sik ana tukang cukur ngendi ya iki ya? Mbok menawa blur iki tak kon ngeterke potong. Ayo, blek doten trecek ngono to iki ngarep omah. Ra blek pitik, blek kucing ya jan. Arit barang wis njaluk ganti wis, gari tipis cilik meneh. Njaluk di-upgrade iki arit iki. Iya. Ngarit to lho. Rumang samu ngesaharit ki arep ngopo, Pli? Ya nggo ngarit lho. Wis ngopi urung ya lho. Ya wis kok, aku kok urung. Nek aku urung ya lho. Arep urung ya luweh, sapa sik takon. Waduh. Pahit. Iya. Le ngarit engko tak ewangi. Cahi ngopo ya dengaran kok aku ngewangi ngarit barang iki. Ning ana karepane wae. Kok mok kubah meneh. Awas nek kubah meneh, kowe sing tak bagori malah. Waduh. Wah, kowe iki lho, karo kancane dhewe kok. Tak ewangi iki. Yo, ngarit. Ya wis yo, nek arep ngewangi ngarit, lek mangkat cahi. Yo. Kilo Kipli belum ngobrol ngalor ngidol ngetan ngulon panggah wong loro kenalan aku Kipli aku belum seduwe hobi podo aku seneng ngopi aku yo podo nek bengi lagi Endi to lho? Sukute sing kembuyung-kembuyung iki. Ah ngiliki kulon kono ya jal, Pli. Yo. Yo. Ngawa ketel. Piye to lho? Woi Pli kancane tiba anggu yo, tulungi apa piye? Yo tak tulungi lho. Itu dideke opo Mas? Tarik sikile. Ayo. Wah, kowe ora apa juta kok, Pli. Pli, wah boyokku malah gringgingen nih lek tiba iki mau. Waduh. Wah loro iki. Jare areng ngewangi yo kowe sing ngarit sik yo. Oke. Ora guyang-guyu lek kanca tiba seneng banget. Loh, kowe teko sik tenang, bubuk manis. Kebak engko. Yo Pli, tenan lek ngewangi ngarit ki, dentoke sing akeh. Wah, nek ngene iki marai awakku rengko-rengko nek ngene iki. Iya yo.
Nah, nek ngene gak cepet kebak. Lare tak sumpeli suket. Lu ora ngerti. Tuh, wis kebak iki. Wis beres, suket bergizi iki. Wah, nek ngene iki carane yo aku ora kesel. Jadi yo tonjo to cah iki dikone wangi-wangi. Wis tak gone saiki. Foto ya. Layung, pli wae mah nendi. Koyo eseh loro let ibu mau mah tinggal. Aduh. Walah, bocah mah wis ning dhuwur pit to. Kon ngewangi gowo malah. Wo, walah. Jas. Play. Piye to play? Ragem gawake sisan usah lara boyoke ngono malah tinggal turu ning dhuwur pit. Lah kan aku mengewangi ngarit lho, ora nggawa. Ora kira sik play. Ya, rampung kewajibane ning arep. Bau terkait cukur yo lho yo, gendenan. Wah, tenan to. Aku wis curiga karo Epli. Ngono karepe ngewangi ngarit barang ki we. Curiga karo kowe san. Yo wis yo. Yo. Ini lho Pli nggone goncak gondrong. Loh, kok tulisannya tukang rambut cukur ngisor? Wegah aku. Wah, iki le maca pito Pli lho ketutupan godhong manggis Pli. Oh, manggis. Tukang cukur rambut ngisor manggis. Aja sok Kaget tau. Oh, Mas Gondrong. Mas Gondrong. Oh, Pli, Apa iki arep potong? yo iki kancaku arep potong. Terus dawa rambute. Oh iya kene. Pakaiane manusik Mas. Nih kemul ya. Nek kemul sik ben anget. Iki kira-kira arep potong piye iki Mas? Sing wangun. Sing wangun Wangun. Dan aku meng 5.000 e. 5.000 piye ya? Wis teko kowe teko nganu kok beres iki nek 5.000 e. Yes, ganteng ngene iki San. Waduh, kok meng separo iki, Mas? Iki yo nganu ya Mas, sesuai dana mau muni 5.000 ya sing kok ngene iki wingan. Iso ya. Waduh. Wis lah. Loh, Wah, wis Pli. wis sih Wah, turun aku Pli. Bali saiki. Bali. Wah. Aku wing separo iki potong Pli. Jare potongan apik kene iki. Ayo jen apik kok. Nyatane ming separo ngene kok le motonge lho. Awe tak godet piro? 5.000. Ayo memper Pli. Loh, wow terkait yang tukang cukur sing bener lho, ming separo e. Jane iki wis apik Pli. Nek ming danamu ming 5.000 kok. Ya wis, aku nyelah danamu terkait nggon sing apik yo. Ya wis yo, tak Potongane. terke nek nggon tukang cukur Vegisa. Yo. Iki apik iki. Yo. Luwih apik iki yo. Kilo kipli belong ngobrol ngalor ngidol ngetan ngulon panggah wong loro
seneng ngopi ake podo nek bengi ngaji awane makaryo kilo kipli belong ngobrol ngalor ngidul ngetan kulon panggang wong loro kenalan aku kipli aku belo seduwe hobi podo aku seneng ngopi ake podo nek bengi ngaji awane makaryo kilo kipli belong. Kilo Pli, bever shop sisa Pli. Di nggone ngene iki layanane apik Pli. Apik. Garansi. Wis sing motong yo ramah. Oh, toh. Oh, wis sing jamin apik ini. Wah, lek potong wae. Kok iki Mas lo? Mboten Mas iki Mas. Oh, nggih. Iki kanggo capil ya. Mas, ile buka jam piro to, Mas? Jam 10 Mas, tapi tepatnya buka jam 11 ya. Nek lokasine ngendi to iki, Mas? Keturi Mas. Oh, Turi. Ngarep lapangan ya, Mas yo. Nggih. Mas, kene iki cabange ana piro to, Mas? Ono tau ya. Oh, ana 3 to. Endi wae to, Mas? Muli, mau lerjo, Oh, ana 3, Turi, Bangun Rejo, karo Sedogan to. Iki cabang baru ya, Mas yo. nggih Mas. Oh, berarti gang promo iki nek aku potong, Mas. Nggih. Nah, ngene yo sudah terang ini hari. Peci saya tetap jos. Potongane apik tenan iki. Aso. Wes Pli. Wes jos. Ganteng ta sae Pli. Wah, piye? Apa lo potongane? Pek tenan peci saya. Ono golong ganangmu Pli, veggie sae. Sesau rene terus Ayo potong. Ini kok. Oh, kumpul sak promo Pli. Lah iya. Oh, mau wetan Bang Joturi ngarep lapangan iki lho. Precisa. Precisa, Jotur song Precisa. Oh, Ngarep lapangan ndi? Apa? Wes yo.